Pak Hambali. Mas Danu, Pak Teo. Terus Pak Teo, Pak RT ini malah menghindar kok. Pak RT melarikan diri terus. Pujo, halo Mas Pujo, mana Mas Pujo tadi? Mana Mas Pujo? Tak boleh aneh, Mas Mas Pujo. Pujo. Mas Pujo. Mas Pujo mana Mas Pujo? Nanti ki mau. Halo Mas Pujo. Ndi mau? Silakan naik ke panggung. Lagu ya apa lah Ternyata udah di sini. Mas Pujo lagunya apa Mas Pujo? Mas Pujo. Rumah sana apa ini? Kosek lho, kosek. Aku ki wis jinak, rumah sana wis jinak, aman terkendali. Lagunya? Arep nganu Mbak, tahlilan kok nek kene. Tahlilan. Oh, mau tahlilan. Oke, silakan mari berdoa bersama Mas Pujo mengheningkan cipta. Apa lagunya sendiri? Deno Mbak. Oh Deno, Gendo Deno, santri lu. Lah iki ditokke palupi iki pas iki. Mbak ora usah duit ya Mbak, CCTV ya. Iya, oh sendiri. Aduh ternyata. Ngapunten Pak. Ayumu kaya
lagi terus sih. Wedan iki apa iki? Heh? Ego wong tuh. Yo. Sik. Yura. Apa ya, Pak? Puspitono neng. Wanodya ayu utama. Ngapunten nggih Pak, kula borong nggih. Suarane elek. Lah durawani nyanyi. Oke. Ngene iki. Wanodya ayu utama.
Nyoba. Oke, luar biasa sekali mater semanun yang sudah ikut berpartisipasi atas support dan dukungan dari rekan-rekan semuanya. Tentunya dari anggota-anggota yang sangat luar biasa tanpa terkecuali ini dari Pak RT dan juga Mas Danu, rekan-rekan semuanya. Video shooting dari juga sound system audio DN Lighting, luar biasa matur suwun atas kerja barengnya, support dan dukungan dari rekan-rekan semuanya. Dan tentunya kakak bapak ibu yang sudah hadir dipersilahkan mencicipi hidangan yang sudah tersaji. Mungkin dari bapak ibu yang ada di kanan kiri panggung, mumpung masih ada kesempatan banyak sekali ke depan untuk pelajaran semuanya barengan Vista Musiknya Indonesia. Mungkin dari bapak ada tembangnya apa ini Pak yang ada di depan? Boten, derek mawon. Oke, dari Mas Danu dan juga rekan-rekan semuanya. Mas Danu mana ini Mas Danu? Ayo Mas Danu. Iki tanpa terkecuali, tanpa mengurangi rasa hormat. Wis sak lagu wis, ayo. Kanggo nguyupi konco-konco. Yuk, tolong dikasih spot. Habis ini Pak RT. Yuk. Iya, iki spesial kanggo Mas Dano. Iki tembangnya apa Mas Dano? Tresno marang konco, pok marang tonggo, pok marang rondo. Sing rumangsa rondo aja tersinggung. Ayo Mas Dano, ini minta diduetin kudu milih Mas. Wong lanang ki menang milih. Ya ora Mas, apa meneh didit? Ora dit, ngantuk kok turu, ngantuk ya tuku. Ngono ya Mas ya. Ayo kanggo guyupi kanca-kanca, nyun sewu Pak Kanit nggih. Ini tanpa terkecuali sing duwe wilayah Mas Danu. Mungkin habis ini nanti Pak RT ya. Jangan beranjak dulu pokoknya. Tolong ditali dulu itu sandalnya diumpetno Mas. Sandalnya umpetno siji ndak mulih kok. Ayo dikonconi diupil ya. Iki kayane ya aku nyawang ya rada serasi sithik. Kaya angka 10 iki. Tak biji saka ngarep aja tak tampat nesik. Kaya angka 10 ora. Monggo Kak Upil. Oke, bareng Mas Danu ada Tresno Waranggono. Rasa rasane kangis jroning atiku yen kelingan marang gemuyumu lara swara gending tresno gawe kangen ing atiku tansah eling aku ros lirahmu Jo kang masak tenane aku ngerti hatimu, ning wis pastine aku tuh jodohmu. Pancen rasa kari rasa kudu lila nggonmu nrimo. Muga iso urip tentrem mulya. Raga rasa wis windu nggonku ora ketemu kegugah hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tresno muga bisa urip tentrem mulya Tak tulis lakon tresnamu ing gandeng katresnanku tak tembane kaben kangen sliramu
kancane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni nganti ikhlas ati Uyungku ngelayung ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawa Umite seloku terus mili ono pipi Koko pancen ra kudu duweni wis lilakno aku kang mas wis tutuk lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono Nelongso rasa rasane Amis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu Laras swara gending tresno ae kangane atiku tansah eling aku ros lirahmu Dokang masa tenane aku ngerti hatimu ning wis pastine aku tujudumu pancen rasa kari rasa kudu lilanggonmu limo lilakno aku nyanding priya liya Uyungku ngelayung ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang Umete seloku terus mili ono pipi Apa tresno iki pancen ra kudu duweni wis lilakno aku kemas wis tutuk lalekno lelakon tresno iki kagak dadi crita tresno waranggono luar biasa Mas Danu apalagi mungkin biasanya andalane air mata apa jenenge cinta dan air mata ya Oh iya, Pak Kanit. Loh, kok buru-buru Pak Kanit? Oke, semoga selamat sampai tujuan. Terima kasih. Oke Pak Kanit, Ya. ngaturkan sugeng kondur nggih, hati-hati di jalan matur nuwun atas partisipasinya dan juga kembali satu tembang terlewatkan lagu duet yang sangat luar biasa spesial buat panjenengan semuanya. Mas Danu ditunggu kembali. Nah, iki tenan to Pak RT kabur. Pak RT mana ini Pak RT? Ngelimpek kita Pak RT toh. Oke, kali ini barengan Vista Musik masih setia menemani panjenengan semuanya. Insya Allah kita finish sampai jam berapa Kak Ila? Ini mau nyampe jam berapa ini kira-kira Bapak Ibu? Los sampai pagi boleh ya. Oke, untuk menuruti permintaan dari panjenengan semuanya, Mas Danu dan juga rekan-rekan semuanya, ini Pak RT malah melarikan diri. Oke, ditunggu buat rekan. Halo Pak RT, oh ternyata ada di belakang. Ayo Pak RT sini. Tadi buat mbaknya yang punya tembangnya lewong, mana suaranya? Mungkin yang mau ikut bergabung dipersilakan bareng Vista Musik dan juga rekan-rekan semuanya. Ditunggu Pak RT, semoga. Ya tolong dikasih support buat Pak RT yo.
Injih, sak menika wonten tembang pamundutan punapa Pak RT? Tembangnya apa ini Pak RT? Oh, Lintang Asmoro duet. Sak menika ditemani sing duwe kawasan, sing nyekel Boyolali ya. Ada iki jenengane meh kembar karo Upil, Pak Lupi punya. Ya tolong dikasih spot sitik wae Pak D. Spesial kanggo Pak RT. Wis ngono wae. Lah ora ndek ngadeg, ayo. Ayo Kak, Pak Lupi. Dan juga ditunggu buat rekan-rekan ya, habis Pak RT bisa bergabung barengan Avita Musik. Iya, kembali bersama Pak RT. Bu RT pun niki Bu RT. Siang pantoro ratri mung eling manis ing ati setyamu bisa anduweni marang sang Yasulasti Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang malencani janji supaya mati supaya mati bisa ada. Wong ayu tresno mungkin ada tombo susah kroning Wong tegas anteno rasa hatiku tresnaku tulus jroning senadyan nyawa oncat saka raga tresno ra bisa dipisahno pesta nada. Ayo Mas. Ayo berat. Berat. pantoro ratri Allah. Berat Allah. eling manis ing ati setiaku bisa anduweni Allah. marang sang Yasulasti Rasa kangen kang liputi lintang
atimu tresnaku tulos jroning kalbu Sona oh Senadyan nyawa oncap saka raga yen tresno ra bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa Iya, lagi Bapak. Nek setunggal niku ganjil, Pak. Pak. Pak RT, setunggal meleh kula mboten penak nak gur ganjil. Pak RT ning Demak tuku sawo Pak RT kerasa penak tanduk ping pindho. Ah.